kang tumingal. Akampung samya medali lertatit wilati kodo montarnyo mangundoniti bendang sangat jimmy latinya ngendali wos kocil wiloko kaya buta singa ora gini pati jonggot jendan nyaman nyambabo iya nolo garing petruk bawon pripun ramane panene ramane midhangetaken apa mak aku teniban aji pameling ora pangling ingkang nimbali Gusti Kunata Ndirwati supaya padha nekseni Bambang Tetuko bakal dicemplungake mring kawah candra dimuka barang kadulu boker mau yakma ayek saking tiapa libur lo mare sang gandrung dua risu mitro tanoyo paranreh kabeh sinimono nang soyo maring suun Dewa Tridasa watak nawa glon. Kabeh merep padha mrepeki kanthi nggawa jimat kayangan ijen-ijen. Linggis pedhang keris gobang tumbak. Nggawa ijen-ijenan. Mau yen Bambang Tetuko jabang bayi mlebu nang kamar candra dimuka bakal tak sirami jamas disepuh nganggo jimat-jimat kayangan. Mebang iwang aruna kadinetrane kang rapuh sadane ku kilo ringkane goros keter
nitungan ningkung liru sing wini panco Jabang Banyi Bambang Tetuko dipun ceguraken wonten lebeting kawah Tondro Dinoko ugi dipun grujuk mawa Tirta Gegeh murih enggal diwasa ugi sinepa dening jimat-jimating para dewa ing kahyangan Katarios gantaring tarios kedakaran rebina kanthi nyedhakake kang tebih Bedoro Rodo Waskito mirsani Jabang Bayi sampun dewasa Galeng yong galeng yong warung yong kanggo kendhat kemboh Saing ukir arso madangi jaga meratanggani yen wis pamiti bangun Ong aum abigira mastu nomo sidem Bang-bang tetuko Dawu timbalan bu Bagus-bagus Gagah perkoso bagus Tur gagah Ratake yen wis bagus ora gagah Ning jeneng kita Bang-bang tetuko bagus yo gagah Ora maido Putane Wargo Dolo lawan Arimbi Arimbi ki darah yakso Ndak persani Pasuryanu Kok Seliramu duwe gadil ngono. Murid jan kita ora duwe cacat, gadilmu tak potes. Segenti delima ingang sorote kaya surya kembar Liriardo palwono ting warih Dersing rasaning sundening kenyut Manis elingi rogusti Roning kamal mira Gadile ilang Tegenti kaya delima Ingang sorote kaya gempalane ngelintang ingang ambrol saka ing awang-awang Megaten bukul papunden Iya iya Dewa kabeh Nunggro Dewa udu jeneng ijen-ijenan Mengko dicateti
monggo yen arep paripurna tak matane jenengane Bambang Tetuko ingkang utama mapan ngagem busana 5 cacahe kulup Bambang Tetuko dipun paringi busana menapa kemawon caping Basunanda kutang antara kesuma clana panggi basu katarma kasut sulung sumanen uga gombang kelayan sepatu wajah monggo kula dherekaken. Permono ulun nyawang kaya Kakang Bodronoyo. Kula ugi sampun dumugi wonten kayangan. Gareng Petruk Bawor sami dugi mriki badhe nekseni. Marta padha pindhangetaken momonganmu Pandhawa Lima. Ingkang kados pundi? Yen Bambang Tetuko ingkang wundak paringi jeneng Raden Garkoto ya Raden Purbaya ya Raden Badul Jamang Grincing Wesi. Iki bisa ngilangake ontran-ontran kayangan ora ketang sepandang, ora ketang sepenginang bakal luwih sudah dadi ratu ning kayangan. Om abigino mastu nomo sidem Purbaya dawuh timbalan pukulun ngejobo didadakake ratu ning kayangan jadi kita bakal pikantuk kancingan Senopati Perang Broto Yudo. Kabeh para dewa iringen Purbaya lan Kaca diring marang palagan wis gemurung sawarani buta munggah ning kahyangan. Widodari widodari kabeh padha mirsani gawa kembang kerpu dawa daru supaya Purbaya entuk unggul ngajurit sebari kembang kerpu dawa daru niki. Suramrata Jayamrata ampeyaken kaya wong nyolo kene puwakul binaya mangap. Ora diparingake Suprabo kayangan ana sungsang mono balik kayangan tak obrak-abrik dadi karangabang. Thank you.
Truhun, truhun. Sekepu mati wes sekepu. Belopati aku wes mati. Kulo sampun tigas panting janganipun kulo belopati kulo. Dimasar Kudoro rideng ngresno kakangku rewangi putramu lugune Prabu kalau Pratono wis sedo digiyos kepu wis mati Wadyabala buta rucah lawanen tak orek-orek sanggawe Bare mamut kados lembing kenging tempaling kados bendung merang keterajang banjir bandang mboten wonten ingkang kantun ndoro kula Gatkaca ndoro kula Purbaya alias Bambang Tetuka dipun rangkul-rangkul dening adi kula Bathara Guru digawa nyang ndi dipun bekta kondurung teng Balai Marcukundha Manik kaseksen dinengkeng rayi ndoro kula Janaka kang raka Gusti kula nata durati kang raka Prabu Baladewa sedaya sami nekseni tuntas anggenipun manggul sesanggeman peparing dewa mboten badhe lepat Kancing Senopati Perang Baratayuda badhipun paringaken sarwa dal badhe wisuda dados ratu wonten ing kahyangan Suroyo mboten ketang sepadang mboten ketang sak penginang dan ndoro kula atri kendel sampun kebacut mundhak dados banyu sasat wonten rupinipun malih ketungkak wanci raina anyu kepriye sembar kakang monggo
Alika tunggak suyo gumewetan mindak dato banyu sasat wonten pinipun monggo sesanti sesarengan. Mugi-mugi sak bibaring ringgit pun menika ingkang kagungan hajat winantu saking karayon sagotra. Wali jati jati temahing waluyo. Muji, muji. Kasmanten, para bapak, para ibu, atur pasugatan pagelaran wayang kulit dining kidalang Sugino Siswa Carita. Ing wasana sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang sami pinanggih malih. Nuwun.